piye? Wong dalang mayang kok kayak jeruk semene nyoh. Lho. Iya. Dur karepe le mayang karo kon ngemut jeruk no Pak. Iya. Mama maringi rak ya. Sesuk ya. Lah iki ya ora entuk. Ya ora apa-apa, ora entuk maem, ora entuk. Kudu poso wong mayang iki no. Poso. Kecuali udud. Ha iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis ben dibum. Ayo ting di dusung. Ah. Ah, kono dinggo sinden-sinden. Heeh. Wayo abot kuwi. Iya. Didepke ngarepe tatin kuwi engko ora cepet banget. Iya. Matur suwun. Acarane apa? Sik. Ora sah kesusuno. Ya, awak dhewe iki sowan ana ing dusun Gejayan. Ya. Wontene bengi iki acarane ya kuwi merti dusun Gejayan lan peresmian Bale Sembrama Budaya. Oh. Utawa gedung olahraga Gejayan. Ya. Acarane merti dusun, ngono ya, Mak. Iya. Mensyukuri melestarikan keberadaan warisan budaya luhur dalam bentuk rasa syukur kepada Tuhan, memberikan penghargaan kepada alam semesta, menyadari pentingnya nilai-nilai kekeluargaan, kebersamaan, dan gotong royong dalam pembangunan dan bermasyarakat tanpa membeda-bedakan status sosial warganya. Yo. Uga memberikan semangat yang berdaya guna dalam pembangunan dan bermasyarakat. Oh, ngono ya. Manfaate warga masyarakat Gejayan lebih tentrem, ayem karena merasa memiliki lan utawa handarbeni pedukuhan Gejayan. Terbinanya kerukunan masyarakat Gejayan yang agamis, berbudaya, mandiri, makmur, dan sejahtera. Uga acara peresmian Bale Sembrama Budaya utawa gedung olahraga Gejayan. Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan iki sing dinggo wayangan iki eneng pendapane kuwi no. Kuwi dibangun atas dasar musyawarah warga lan dituangkan dalam program kerja pedukuhan. Hal ini dalam rangka menerjemahkan visi dan misi kepala desa Bapak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Luas bangunan iki 670 meter persegi, luas tanah 1350. Oh iya. Swadaya berwujud dana dari warga dusun Gejayan hampir 1,2 miliar. Oh iya. Dibantu Bapak Pemerintah Desa 110 juta dua tahap tahap potong pajak. Iya. Nilai pembangunan saat ini 2 miliar 680. Wih, piye ya iki? Heeh, 2 miliar 680 juta. Iya. Bangunan dikerjakan 28 Maret dan tepat waktu dina iki rampung lan diresmekke. Ngono ya, Mak. Iya. Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan menghabiskan dana 100 juta rupiah dibantu Bapak Rino Chandra Sangaji Kepala Condong Catur, Kepala Desa Condong Catur, uang pribadi 15 juta rupiah lainnya swadaya masyarakat. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Lan werna-werna sing iki ora iso tak aturake kabeh sing wigati pancen iki dadi srana masyarakat Gejayan nggone wis padha swadaya mbangun wujuding gedung serbaguna iki muga-muga iso bermanfaat ya no. Ora darbe ing siji lan sijine nanging iki kabeh warga Gejayan duweni landarbeni. Ya pancen yo ngono. Iya, iso dinggo apa-apa pendapane ya iso dinggo wayangan, pertemuan warga, ya pitulasan lan sak pitrute sumpah pemuda, pokoknya komplit no git. Halamane ya luas kaya ngene iki. Ya ngono ya. Iya. Mongko wayangan iki ya swadaya. Wo. Ono ya, ming do rasan-rasan terus pendak RT do nglumpukke dhuwit setorke Pak Dukuh. Ya. Tambah karo Pak bantu kekurangane dibantu karo Pak Reno. Wo iya. Sukses wayangan. Lho karepku ngene iki setahun pisan. Ya. Men supaya Gejayan iki tambah maju, supaya Gejayan iki tambah rukun, tambah becik lan tambah apik. Ya. Mergo merti dusun ngene iki ya. Ngene lho, Nak. Gejayan iki saiki wis kudu desa ning kutha. Lah sing lenggahe ning Gejayan iki ora mung penduduk pribumi tok, ning uga pirang-pirang penduduk sing padha dadi pendatang. Ya. Ana tetembungan
di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing, sing pendatang ya kudu junjung dhuwur kalawan adat budayane piyain Gejayan. Yo. Lah sarana merti dusun ngene iki nek sapa sing ora kenal mengko nglumpuk dadi siji dadi tepung, sapa sing maune ora tepung dadi iso memitran sarta iso sambung pas duluran. Kuwi apike merti dusun kaya ngono kuwi. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Lah ya ditonton saka megahe gedunge wae kaya ngene kok. Iya. Gawe gedung iso urunan 1,200,000,000. Iya. Neming wayangan walah. Iya. Sambi tengok-tengok wayangan apa piye yo? Yo, yo aku semene rampung no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur panjenengane Pak Sangat Pak Reno ya wis pendak taun. Yo, aja kalah karo kelurahan. Iya. Yo aja ngungkuli kelurahan. Yo wis 2 taun pisan. Yo. Apike ngene wae kelurahan digawe 2 setahun pindho ben dusune iki iso 1 setahun pisan. Iya. Kan awake dhewe seneng ya nek diundang. Loh, nata wae. Saiki ki nek ora diundang ta ono. Oh, iya. Dadi adek kudu ngerti hari ulang tahun kelurahan ki tanggal pira? November to? Ah, kuwi Agustus sak dhewe wis WA Pak Lurah. Halo Pak Reno. Ah. Men kelingan ora awake dhewe. Iya. Ora kaya ngono. Nek pancen ditresnani ya rezeki ki ora bakal tekan dindi. Ya, pancen bener ngono kok, Nak. Iya. Lan iki uga Dukuh Gejayan Bapak Nur Santo SPD. Oh iya, Pak Dukuh kae. Iya. Memohon pada warga Gejayan untuk memahami dan menjaga agar tidak menimpa warga Gejayan dan pemirsa bahwa penyakit menular hipertensi, penyakit tidak menular hipertensi, gula, jantung dan lain-lain sudah banyak menyerang warga usia produktif. Iya. Pemerintah melalui Dinas Kesehatan wajib memberikan screening atau deteksi ini penyakit PTM kepada warga usia 15-59 tahun. Puskesmas Depok siap melakukan screening deteksi ini warga dan pembinaan. Pos Bindu di masing-masing dusun di Desa Condong Catur juga untuk screening lansia gratis. Oh iya. Uga budaya germas atau gerakan masa hidup sehat. Contoh, makan buah dan sayur setiap hari. Konsumsi makanan tinggi serat, batasi konsumsi buah musiman, contoh rambutan, mangga, kelengkeng. Bagi pasien riwayat gula harus lebih membatasi. Aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari, jangan mager atau malas gerak supaya metabolisme tubuh lancar. Kelola stres dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Yo, Pak Nur Santo. Nuryanto kok, lagi tulis Nursanto kok. Iya, Pak Nuryanto SPD panjen. Piye ya, Mak, pinter. Oh lah, dadi dukuh iki naming tengok-tengok ning omah karo ngenteni wong njaluk tanda tangane masyarakat iki ora bakal apik. Iya, oke-oke ya ngono kuwi, Nak. Iya. Ning saiki dukuh-dukuh wis mulai bergerak, nyatane ming pedukuhan wis iso mbangun gedung serbaguna apike kaya ngene iki, Nak. Iya, panjen ya bener. Iya. Ya. Iki akeh nawala sing kepareng rawuh. Ya. Pirang-pirang tak klumpukke, sing sepisan tak maca kagungane Pak Reno. Oh ya. Kepala Desa Condong Catur. Iya, mau ya ketemu karo Pak Kris, kepala desa sing biyen. Oh, heeh. Sing miwiti nanggap bapake dhewe ning Desa Condong Catur ya Pak Kris. Oh iya, nganti saiki diteruske karo Pak Reno, matur sembah nuwun pirang-pirang sehat. Ya. Ya wis sepuh ya, Nak. Wis puluhan taun. Ya. Mengucapkan selamat kepada warga Gejayan yang telah memiliki balai pedukuhan yang baru dan megah. Semoga warga Gejayan selalu guyub rukun, tata titi tentrem raharjo. Amin. Saking Pak Reno Chandra Sangaji SIP. Ya. Eneng meneh, eneng. Saking Mbah Warno Sri Utomo simbahipun DRK. Oh iya. Nyuwun apa iki? Mbuh, ora ana tulisane. Oh, ngirimi buah kuwi mau apa? Wo. Wah, werna-werna kok ana wis. Wis gelem dipangan, rasa kepekewo. Ayo Tin, kowe nek ngoncaki ya mbok loro to. Siji wis cukup. Iya. Iya cangik, nggih. Kula nyuwun
lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa saking kula Bapak Warno Sriyutama Warno Bagong Kejayan. Oh iya. Matur suwun. Sate Pak Yo. Jalan Cendrawasih nomor 10 Manukan Condong Catur Depok Sleman. Oh iya nyuwun apa? Sik tak bukain layange no. Iya. Wah, jan seneng aku nek layang akeh kaya ngene iki. Iya. Lagu-lagune bakal iso ditembangke kabeh. Minta lagu Podang Kuning yang menyanyikan Mbak Tatin, lagu teruntuk pelanggan Sate Pak Yo. Kerangkungan Jalan Angga Jaya 2 nomor 13B. Terima kasih Sate Pak Yo. Yo. Eneng meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bu Cange ugi Mbak Limbo. Mugi kepareng nyuwun lagu Jogo-jogo Slendro Songo ciptaan Anang Cungkring saking Tayub Tulungagungan. Lagu punika kagem Bapak Kadus Kejayan ugi Bapak Lurah Condong Catur sak jajaranipun. Mugi-mugi bali disuk Kejayan Kelurahan Condong Catur menika tansah pinaringan berkah manfaat. Mugi-mugi hajat peresmian pembangunan balai desa menika pikantuk ridho restunipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kula Suyanto pandemen wayang kulit saking Gandhok Pandean. Oh iya. Eneng meneh sik alon-alon. Okeh enok iki. Iya. Poso wengi limbukan tok wae apa piye. Ya aja kok ya ngono ya didum karo gara-gara nderek mangayu bakyu awit peresmian balai Sembrama Budaya. Ya. Padukuhan Kejayan nyuwun langgam ulan nandung-nandung ing nyengkar Mbak Anting saking staf Jogobaya Desa Condong Catur. Assalamualaikum Pak Dalang, kula Fajar badhe nyumbang lagu yen ing tawangana lintang kagem Pak Lurah Kepala Desa Condong Catur calon Bupati Sleman. Matur suwun saking kula Fajar. Ya, engko ya jar. Waton urut ya jar ngono nek ora entuk wektu ya wis ora apa-apa kudu nerima. Ya, mergo iki sing nyuwun lagu akeh ra jamak-jamak. Ya. Diwiwiti saka Pak Lurah sik. Lah iya. Nek wah Pak Lurah ora nyuwun lagu iki. Oh iya. Lagune apa aku ora ngerti ora ditulisi. Jebon jerone Mak. Jebon jerone yo ditiliki yo jerone yo. Kok menawa ana tulisane lho. Wah, ora ana kok no. Ora ana pamundutan lagu lho. Ming duit. Iki karepe dikapakke iki Pak Mbok. Bapak Lurah kok maringi duit. Iki kan wis ben lah, ora apa-apa lah. Kayake kene wae lah. Iya. Wei senengane. Ya, alon-alon. Ya. Mbok siji engko diaturake ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Ya, ya diaturake ya. Wo, ya ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek tak kira nek panitia. Ya. Bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Masih ana. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Heeh, monggo masih ana jumeneng, monggo. Monggo monggo masih ana. Aturi jumeneng. Pelawak Ngayogyakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Nggih. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun. Kaya ora ndek tenaga lho sih. Mundak umur mundak gedhe, Mas. Oh iya. Mundak wektu mundak gedhe, mundak bengi mundak gedhe. Ora ana nek mundak kene kok mundak gedhe iki. Gedhele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Dukuh Kejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja lancar rezekinipun sehat. Nggih, bapak-bapak, ibu. Nggih. Pun dibangunke balai Sembrama Budaya
Sembrama budaya. Dah, nggih. Yo apike kaya ngene. Nggih, mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun. Nggih. Kangge menapa menika mantenan kusipun manten, yo manten saged. Oh. Olahraga saged, nggih. Ingkang baku wayangan, nggih. Yang baku wayak sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut. Ora sing tok tawak, nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek njun nek ra ngundang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya merongos nang omahe. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan mboten sah wayangan. Lan tuh nggih, Mas. Atos malahan kowe. Tambahan 1000 malah. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, iya matur suwun. Nggih, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan limbukan ugi teko meneh layange no. Ya, panyuwunan lagu saking paguyuban selawat Nabi Al-Barokah Ngejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe. Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh iya. Ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Ya ana cakepane yo. Oh, jih. Nanu neno, nanu neno. Ya. Menika kadang-kadang duka kepelat dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan pun rawuh wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh iya lali. Yo. Matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh. Iya. Wah, aduh-aduh. Monggo Mbak Ayu. Iki Mas Mbak Ayu. Tano caosno Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Nek dikekke kejuan ra oleh. Aja. Oh, iya. Ampun diwalek. Yo, dibawani. Iya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur ndangdutan yo. Ah. Iki ono pirang-pirang. Wo, oke. Nggih, monggo. Nyuwun sekar liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya Tin. Joget India kok 50 ya. Nggih. Ora ngono kuwi, Mak. Agak kencurungan we 75 ya kok. Mulane kuwi. Haji. Iya, mangga Mbak Ayu. Mbak Ayu. Ayo ngancani Mas Seono mesake kaya Mas Seono tinggil-tinggil nang kono. Nah kaya patung gejejer. Ini no. Rawani mau piye dhewe? Eh? Rawani mau piye? Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Ya iki dhuwur kok ya. Oh ya ya esuk dicendheke. Kok nek wis bubar rak cendhekno. Ya. Isa maca? Hah? Isa maca? Ya isa. Lah iya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ora ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak gerongane kuwi ya kuwi jejer-jejer sing huruf cilik-cilik kuwi lho eh nek nek capek guru ora eh timbang turu sore aku kuwi ya wajibe saben wong saben wong wajibane yen sembahyang kudu karo neng dang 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 tung kok kaya nyenyet banget lho ya
Dengaren aku ora kaget aku. Wis siap kok aku. Ayo wis siap. Wis ora kaget. Wis mari. Ana ngipe dekanti. Bengi iki nggawa keris ampuh kerise. Dadi ora kagetan. Kendit e. Dagangan. Aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu. Ha iki ning njenku lho, Mas. Ha ning tak dol to. Nek payu. Mboten ya pangan dhewe. Ya. Galugalan anggemmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Ah mula galugalan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa aku ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul Salung Alaya. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok manut ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lha pripun ta maido? Ayo bener kok. Ajeng maido pripun? Nah. Ya. Ajeng maido ya ora ora wani maido aku. Ya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muhammad. Neno para muslim. Mangga dilagokke Mbak sae menika apik kok anu aku karane ya pindu jagat
lanjut. Ana sawerane ning iki 200 ya. Oh nggih, matur nuwun. Ampunono. Ya. Disyukuri alhamdulillah. Sampun nggih, Pak De. Ya. Ya kowe rasah meri sih. Oh, mboten menika sampun rejekinipun piyambak-piyambak. Oh iya. Nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil. Wah, jeruke akeh tenan e. Pira cacahe? Ayo. Ora iso ngitung. Meh padha kabeh. Apa nih? Iya jeruk ini loh mas. Ini ya urat atau nek podo? Iya meh. Meh ini belum tentu sama mas. Oh meh, iya. Melining-melining gitu. Melining-melining. Wis mateng mas soalnya. Iya. Iya. Ini mau Mbak Ayu ngaturake Caping Gunung ini cakepane diganti soko grup Solawat Dusun Gejayan. Iya. Apik lek gawe ukara ya mak. Wah. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun, manunggal nyatane ya sing padha rawuh bengi iki ya luar biasa. Luar biasa. Yo akeh ya mak iya. Iki ana pamundutan neh. Yo. Saka Bapak Warno Sri Utomo. Wo, Pak Warno Bagong. Heeh. Nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Yo Mbak Elisa. Yo. Kirung tak buka urung tak apa-apa mangke mawon nggih. Alon. Alon. Nggih. Wis. Eh, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Eh, waduh sampeyan mbok. Kula pun ket wau kok ten riki ket. Nggih, walaupun salammu keh banget saking kesehatan barang. Wah, kok salam. Kesehatan barang. Angge jenengan kan periksa pumpung gratis ngoten. Oh, nggih. Priksake napa? Awak dhewe ngerti, oh diperiksa ku mesti urung ngerti penyakit kok. Ha gitu. Iki eneng pamundutan saka Napa, Pak?
warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang dadi ati duet karo Pak Dukuh Gejaya. Pak Nur. Pak Nur Yanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak yo. Aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi lho. Yo. Iso ngumpulke warga sak pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene. Yo. Niki yang atas ten kuto nggih Pak Seno tapi kata penontonipun kata rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke gawet siang wau. Siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih Pak Geter. Mas Geter. Nggih terus genduren. Genduren nggih MC-ne lucu le muni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lalu cuy, mesti kayang tenan. Iya. Nggih, Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Ampun ajreh kalih kula. Wis saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Wah, wonten kok monggo Pak Dukuh. Turuk, turuk, turuk. Elisa. Dalu Pak Duko. Kula nika sakjet nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan kang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganes. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganes sampun mboten Mbak Ganes. Mboten wonten. Nah, mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ning kang joget. Wah. Sih. Pengin Mbak Tatin ning kang joget. Ayo Tin. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo ra we. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar estu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Watu napa-napa. Watu sampean gelem cucul niku kula wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak ngerti. Aja dikekke aku sa. Pak Pak Tati. Aku ora bali tenan lho iki, Mbok. Pak Tati. Heeh. Nggih. Ayo. Iki aku koordinemik e. Nyombak joget to. Joget Pak, wah nek iki getarke tenan ya iki. Iya. Ben menggetarkan panggung loh, iki lho. Kuwi luang amplop kuwi dienggo wong loro. Karo Elisa. Elisa siji. Yo. Tatin kuwi mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir praga. Yo. Ayo Bang, jumeneng kok wis amplope ditampani kok isih mbogok-gok. Ha saya nggo bawa to. Ayo bawa ini ngadek sih kok ya ngadek, ini digolek ngeterke kok ya suasana ini jangan hebat ini kok meneh setengah yuto seperapat yuto semangat duh ini ya kok pelerak-pelerak Tatin kok pelerak sih yang apa loh sih yang didit gue kok yang melerak gue iki piye pembagiane mbak aku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sa. Oh sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Joget. Se ono ngeroko timik. Nggih. Wis ra apa-apa sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Yeah. Pak Dukuh masuk kula kon joget lho aku terkenal ra iso joget. Wes apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ra tau pentas sih. Oh ya. Kowe kok ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis lega. Wale digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trimo kok. Arak kowe wong iki ki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususe ya Pak Dukuh. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Adolfit.
Iya, dibawani. Dibawani. Bawane niki perduan apa kula? Ya wis lah pita kowe iki. Tatin iki ping joget. Joget tok, spesialis joget. Penak ya. Penak piye aku ora iso. Ayo joget mung ngene-ngene tok rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek iki maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso ngono. Ora iso aku apal kok. Emange ta weruh. Kowe kok kan jero iki. Gimana repot ya? Ya wis di jeruk, kayak jeruk meneh ya. Iya. Oke, kula Danang Gula Malangan nuwun nggih, Pak. Ya, rapopo. Napa niku asmaran Danang? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapukane joget iki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Neng kon berita kae iki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono. Padukung leleng joget pas lagu mawon nggih. Yo nggih kok. Iya. Yes. Ora ana penari balet kok ditangkap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa. Nggih, Pak. Ora mbah to sa. Ya aku ora obah lagu meneng anteng ning kanti. Wis ganti yo Mas po Kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iya. Kang mubalnya putih simbok ngenten mendeka sidik-sidik mengko tak obah. Oh, iya. Urung wayahe nah florak-florok cah ditinggal bokne putih dengan
penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang. Pada yang ngamen, pengemis. Tatin bawal. Apa bawal? Tunggale patin. Padake iwak. Lho ya ana iwake, Mas. Tatin kok patin. Ayo Tatin iki sok mancing neng blumbang entuk patin itu Tatin. Plerokane janar kecer. Sing arek kecer apane? Mripate. Anggepe tok, mripate Tatin lobok no ya. Anek sesak ya mendonong, Mas. No. Mripate nek mliri apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundar-andir. Ngundar-andir. Bawono. Ini kok malah do jorok-jorokan to? Mbok iki ketok, kan kudu jembar latare. Iki tak atur. Lisale le nyanyi mojok rono. Aja. Nggih, makane. Tadi nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten riki nggih. Kirang boten, Pak. Ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe aja nang penonton aku. Are jajar kowe mah jajari penonton. Nggih. Ya ya. Wes. Sing iki dereke yang apa ora gumek mung nyatane kan sepreni nang kendro sing tenanane malah bangun tresno. Thank you.
Lecetro kon le hormat. Okay. Oh, matur nuwun. Wah, maeto tambah. Apa demok-demok? Matur nuwun ta ya. Ora, kowe iki omong didemok wong kok memeng ki ngopo? Hah? Alanang e. Lah piye nek lanang apa? Piye karepe piye? Munggah iki ming mergo srik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora ta? Mboten man, lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Oh, kae arep paringi apa kae? Nek pengen aku ajak paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh? Kisena. Oh, kisena kae diaturke kisena, RBK. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Boko. Wah, lah wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Sena iki. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat, terus apa wae kuwi. Oh, iki ping mung cangkeme wong meri. Hooh. Pengin. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang, Mas. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Tersembahno. Aku gelem bawa topi kuwi malah ape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Kok mulai kreseke goleme. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulai. Kober-kober. Ha iya ndak ngregeti bener. Aku kowe mung gawe ngregeti kok. Artine to kuwi? Arti mboko kok. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh to semangat. Matur nuwun sangat. Wah, ado-ado ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki. Iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya ngono. Lah, Mas, nek kula mun sing penting Pak Dukuwe wis mantuk-mantuk. Lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh aku yang ngomong, Pak Dugo ngapunten nggih rapopo. Aku selawe wae mburuke kok. Lah piye lho aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan lho. Joget kok kwil. Kwil. Terus piye? Ungkak-ungkek. Ha iya to. Ungkake ra apa ungkekmu kowe. Aja po, eh si ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok. Jajari jari sih, tari. 200. Oh lho. Ya njaluk iki kok njaluk aku. Engko tak kei sih aja kuwi. Beres. Ya, joget apa? Nanane, nek kendangane sing Jawa wae. Jawa-jawa Mas. Dudu bandha. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Dudu bandha. Tembangi sa, ayo sa men. Dudu bandha dudu rupa. Apa-apa ngono kuwi ngono kuwi kok ming semagoh jenengane iki lulusan apa an joget kok ming manggon teneh muntuk ora iki kok iki lulusan apa seni tari ya ya pantes to nek joget aku titel apa aku SSN SSN ki apa sarjana seni seni ki apa wae ayo jenengane aku ora mlebu tari ha seni kok kur nang mburi wae lah ya kowe kula badhe seni Pak. Ya, wong kuwi ming si ana ki ming SMK kuwi sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK kuwi wis mulang e. Mulang apa? Ha iya. Mulang saru. Seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. Di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandhap, Pak. Hoi, weh. Kula sampun iki nggih. Alisa wis. Alisa wis. Lah aku kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan ya. Jalan Angga Jaya. Nomor 2 nomor 13B sate Pak Yo. Pak Yo. Apik iki. Ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Wis tak dikekke. Lho, kok piye to? Wong ora iso disalehke, engko dicekeli terus mrucut. Piye to? Kertase iki lho.
Lagi malah nek sing Lisa maju langsung nyasa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung telehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis dhewe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora ngono. Bener, sing ono iki lho sing ngusuri. Wis saking tresnane karo kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggep keluarga. Ya keluarga. Kae keterangane. Keterangane nang aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rejeki saka Gusti. Lewat malaikat lumantar Mas Seno mlebu nang kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agek ungsum penjahat iki. Iki lho, ayo maju, nyayuk, telung atas. Lisa maju, giliran aku kok podang kuning. Leleh ke. Iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdasnya ora. Ya cerdas kok. Pelite yo. Lho nek pelit kuwi nang wata. Kuwi nang wata. Ora lho. Kula wata karo wato iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah warga. Mergane aku nanti, mbah mergane arep biyen tau seneng aku ning aku gah. Muni piye kuwi sih? Anu jare biyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sih muni ngono? Si Tatin. Wah, wong kok gegeden rumangsa. Nah iki, iki ora gegeden rumangsa. Kowe iki ora meng gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah iya. Gegeden awak neng kurang caga lah terus caga endi? Aku tegese caga yang urip pun lho jenen dadi caga aku meng meleot meleot? Ayo carane tapi ye oh caga e cilike semono tegese ke hati aku rak wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekere jenengan ki rak ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagake aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendekku cilik. Heeh. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo rak iki tang disangga sithik. Nyanya. Wis dinake masuk. Mbok ana kuwi ket mau rasane dadak padu. Oh, wis aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek se ono kok. Iki bar mangan piring ganyi. Apa? Mergane. Adinehke muni-muni ora adinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Eh, bentuke kaya ngapa kuwi pile? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Hah? Mambu ra? Ora wis tak anget to. Kene. Obat kok diingeti piye? Aja kaya ngono. Nang seni iki sing penting rasa, rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene? Eh? Tak nehi gelem ra? Wes. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane? Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Hah? Lali bojoku nang omah ya. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Ndelok. Ndelok apa? Duwe apa piye? Duwe. Streaming lho, anggere karo si gendut kae mesti ngono kae. Anggere karo apa? Gendut. Kok iso-iso ni mi gendut, aku ora gendut lho. Eh, mboten. Lho iki rezeki iki rasangkan parah. Lah nggih, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Seno. Mboyo. Kuwi disyukuri ya, Kak. Alhamdulillah. Alhamdulillah ra apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditompo. Mas, kok jenengan kegelem nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane 90 to. Oh gagelakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih. Kula barang niku trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingket nganggo apa nek sampe? Asa 95.000-an kabeh plek.
Ya tetep bolong lho. Ora apa-apa. Wis. Ora ngeleleng. Tukoke beras dibubur rak ya dadi opo. 90 iki sok iso dadi 90 juta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas. Oh, iso apa? Lho. Iso. Dongo. 90 dadi 90 juta. 90 juta. Lah mbok ora usah ndagel. Pripun? Wis njaluk detaku pira? 100 engko tok dongani kok didompong loro. Dadi ora oleh 90 juta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek ndagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7.5? Nonton mboten? Ben dadi? Ben dadi? Ha 7 juta sae. Oh dagelan kok ya 90 tampani. Lho, kuwi rejeki. Wis kene nggo aku wae tak gawake. Oh kene gonmu ya tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki wajib. Coba abot ndi ro gonku? Ya genah abot nggon aku. Lah aku wae 200 kok. Neng akeh ngonamu. Mulih ta opo iki? Jenenge abot nggone tati. Tak lumuke sesuk nek dinggo pas bodho iki lho, Mas. Maksude piye kowe? Dikak nggo sedekah. Duite iki lho. Kowe iki nek karo aku curiga sikik kok. Lah oleh omongan. Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksude piye karo mendorong matane lah. Lah ta, ora aku ta. Kowe dianggep sedulur kowe iki. Sopo sing nganggep sedulur? Pasino. Prek. Nggih. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Uang kok anduene ya korpret ku mau kok. Ya wong kae iki ra lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Bu. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Lah ya ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya diwiwiti. Ya ya ya. Kodang kuning. Kodang kuning sora. Ra iso. Ra iso berdite. Iso apa? Iso. So. Tak oper ya? Tenan? Tenan ngono. Endi? Nyemong. Piro? Ya. Piro? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Akeh iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezekimu. Ya, aku ikhlas. Eh? Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya. Kan sekarang matane lobok kok. Heeh. Mata kok lobok iki piye? Kocak. Pas line entek. Ya. Nggih. Aku apa iki ya? Najan no ya. Kok najan? Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sak kowe iki kancaku. Aduh. Lumayan. Apa winjaluke apa? Ini jaluknya itu es kopior. Apa nyuwun apa? Nama lo? Lumayan Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lagi betul Mas. Dia longkas jumlahnya 90 juta. Yo. Nadian. Yo. Aku bingung nampo den 200 sok bingung saben dina mikir manung ayah ngapa anu. Lah ngapa ta? Ora apa. Muni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Lho, kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk. Gerget ke
ora mendo sun pikat bu lute bendo. Ya, mangga ya. Yeah.
sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Iya, kuwi cen ho arep gelut mau aku. Hah? Arep gelut. Kowe? Hmm. Bu aku melu. Tapi wong gelut kok melu. Eh ayo sapa ngerti dan kok nggawa bola. Aku ora tadi balamu. Ah iya. Balane sapa? Balane Denko. Iya. Rabolo. Eh, matur suwun. Sampun menika. Sampun. Iya. Urut-urut liyane isih akeh. Iki uga anu nak apa? Ana sing nyuwun tulung agungan, nyuwun lagu jogo-jogo. Oh, jogo. Slendro Sanga. Lagune sapa? Iki wis didumke notasine. Oh iya. Karo di anu dilatih ya, Mak. Iya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu. Wo. Oh. Mbak Ayu neh. Weh. Jogo-jogo iki Pak Suyanto pandemen wayang saka Gandok Pandean. Oh iya. Ya diaturake, Mak. Iya. Jogo-jogo ciptaan Mas Anang Cungkring. Oh iya. Mangga jalan-alon. Ya. Ya, nek ijen rawani jogo ya ngejak kanca. Sinten? Oh iki Pak Suyanto, Suyanto malah ngelenggane kene ya men dituntun karo Pak Suyanto. Nggih, monggo Pak. Ya. Jumeneng mawon. Nah. Eh, jumeneng mawon, Pak. Wong ngagem putri, wong nggih. Oh, nggih. Wis tak turuti. Kakung putri. Ajeng sinten, Pak? Putri kakung. Monggo, derek. Mbok, derek. Njoba ana ora ta? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Wong Mbak Ayu kok ya. Mbak Ayu. Nggih. Oh, ganti. Pak Suyanto apa janggute kendo ya nek kok disangga. Boten. Masker kok ya. Masker. Janggut kok kendo. Aku nek dicoplok nek timba. Iya. Mangga. Sing ijen apa? Wah, engko isih Sunan Kalijaga barang ya, Pak. Monggo, Pak. Nggih, pun tuntun, Pak, pun tuntun. Saking mboten menika prayoginipun rak anu putri kakung. Nggih. Putri rong larik, kakung rong larik. Oh, iya. Yo, Mbak Ayu. Ingkang pripun? Di kor mawon, kor mawon ingkang. Kur lah, kakunge kula insyaallah. Nggih, monggo. Monggo, Mas, saking Saron. Yo. Nak nani neng tangan. Yo. Banyumasan. Yeah, my God.
sinaos ora dikirang gumyak, mugi-mugi kantos wekdal mangke saged sae malih. Lah nggih wong ya nyatane le panjenengane paring nuju lagi wau dadine ya ora iso diapalke. Nggih, matur nuwun, kula nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun, Pak Suyanto. Suyanto. Yo iki diteruske. Mugi-mugi mangke wonten Sunan Kalijaga menawi pas tengah ratri. Nggih. Nggih. Hai, mae mangke gampil, Pak. Monggo. Menika wonten pamundutan kagem Mbak Anting, Ting nyotingnya. Oh, Mbak Anting. Ha. Oh, ya. Apa panundutane Mbak Anting iki anu kondang saka apa jenenge iki laladan Jawa Timur. Ya. Ngopo kok guyu? Usak wae. Ya wis ben kaya ning wis sampe dhewe-dhewe. Seneng wae. Sampeyan mau ya usak kok. Oh, aku sok usak kok. Ya. Kemah apa maemu datane nek pamundutane apa? Ulan andung-andung to, Pak? Heeh. Ya diaturke. Bawa napa? Eh? Bawa napa mboten? Bawa ono men suarane ketok le apik. Ya. Sing napa, Pak? Sakarmu sing cendak wae, rasah dawa-dawa. Ya. Ya. Bawa banyu wangi kok ya kari kari riko luput reng jan sampun. Oh ya, ya. Kok mandeke tekan dhuwur ya? Ya ora apa-apa. Engko ra ndronjong dhewe. Ya. Mangga, kula ngandung-andung. Ya, diaturke, ya. Oh,
Wah, lagi ini yang saknyuk ada ya. Iya, masa ya. Ini gajah. Ngapa? Iya. Ya sidik. Ya apa-apa, karena kurang ngandung-ngandungi lagunya sidik kok. Iya, iya. Ini harap nanti kesel ya nyetel tip neng omah. Di bulan baleni. Iya. Iya, ora apa-apa, Mak. Ya, kiseng pungkasan no. Iya. Ngendak waktune selak ngoyak nyuwun Sekar Lewung ing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Diselingi joget India. Iya. Yeah. Saking kula Pak Bambang. Ayo Tin. Iya. Yeah. Pamundutan ki onjur. Kowe kok njur limbuang kulit jeruk kok kaya ora semangat mer. Mbok dipangan. Ayo le diguwaki kur dagingnya kok. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Yeah. Wah, janjake kondang jogete tenang. Ayo saiki lagi dadi kembang lambe. Kembang lambe. Lagi remak ame. Hah? Lagi remam. Lah piye mangan sik apa piye penonton kon ngenteni. Mam sik gak wijik gak bubuk. Bubuk ora sapa? Ha dhewe kok. Ya karo Mbak Prastiwi men kok. Ya. Ya. Wis beberapa hari. Ayo yuk menghilangkan stres. Kok ora rasa gemeter? Kok rasa gemeter? Wi mau esok mobilnya sindat ditabrak neng jalan tol kono. Walah, ya wis. Iya toh. Saka mburi, sing nabrak nganti guling-guling nyemplung sawah. Kok mobilnya sindat kok ming ngepot-ngepot tok ini ora saka dayane Prastiwi. Iya. Ngono ya. Angel, Pak. Kok Prastiwi kok iso nggubekke mobil. Ayo yuk. Ayo yuk. Heeh. Ayo ngilang guys. Do jerit-jerit neng jero mobil. Lho, mau ketoke kaya gedhe. Ya sok gedhe sok cilik. Lho, ora ngono to. Rajek. Heeh. Jan kowe iki jan wis nyenengke kok. Kowe ngopo iki ya usil wae. Benake ndak mlotro. Ah, mata lemu ngeret medhun ora mlotro. Mlotro ketok kowe seneng. Heh? Kowe seneng. Ya ora pati ya. Eh? Oh, Pak Dukung Gejayan. Niki nggih sinten, Pak? Kula nggih matur nuwun nggih, Pak. Wah. Ampun kados dalange nek kali kula cethil. Lah. Ki kubur loro iki. Padha iki senasib kok. Sapa? Bu Pras kalih kula. Oh, nah aku nek karo Pras TV iki lomo. Lah ya kene nek lomo. Iya, kene. Oh iya, iki ana Pak suwun nyuwun. Oh, telat, telat menika Pak Jeno nyuwun tembang Caping Gunung. Salam saking Jerman. Oh, saka Jerman luar negeri ya. Oh. Ah, Caping Gunung wis diaturke mau no. Ya. Ya. Oh, nggih saking keluarga Mas Bunda Arya mau kirim buat Bu Prastiwi bisa kasih rekening. Oh iya. Ya, piro iki arep maringi ora ngerti. Lho kok malah dikaki rekeningku, aja. Kok ndak Pras TV cangkemi saya elek. Aja ndak dicatut. Ya iki tak jagani khusus Pras TV lho iki. Aku padang kecet. Ya wis ngundang-undang aku wis kebangetan lho iki. Cengangesan. Graji sirahmu. Kene. Wah, kene-kene nak dikaki kene. Ora dikake muni cethil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak itu mana? Ya kene tak sium. Ma. Apa? Anggepe kaya. Iya. Oh kowe ngambung awak kowe ketemplekan tas kresek. Ya, tolong. Ge ge ge. Oh, lumayan to. Ngopo kowe mecucu-mecucu ngopo? Wis itu sok. Entuk saka Pak Duko, entuk saka nganu kok iso mecucu-mecucu ora. Lah ibu ya olah lho. Kowe Mas oleh akeh to ya. Sampluk. Heeh, mbok aja. Apa ta, Bu? Njaluk ne. Weh. Ora kok ngono kuwi. Contoke aku lho. Ora oleh kowe anteng kok aku. Ning piye rasane piye gembreget ngono ora? Ya ora aku jagake tok nak. Sampluk. Sapa arep nyampluk aku? Ora. Tak kempet lho, weh. Eh. Wes. Kempet gumah kowe. Wes. Piye? Pilih kono wae iki kempet. Para penyanyi-penyanyi berdua, ini sudah larut malam. Terus? Jangan membicarakan seperti itu. Lah kenapa? Kasihan Mas Sehono. Hah? Pengen ya? Enggak. Pilih bicara. Milih cilik apa gede? Wes ora, wes. Heh? Ora.
Mbak ya ngono. Piye, ora tantang ya ora wani sih ngono. Piye? Kowe nek arep cepet mutar milih Opras TV. Terus nek saya entek awake, ha ya milih. Ya tetep milih Opras TV aja milih Tatin. Wo. Lah apa? Wah, wis. Wah, ya pancen biyen seneng kowe tenan. Heeh. Kandhani kok ketingi-ingi ngono kuwi lho. Tapi jebulane iki ya ngono kuwi aku kok. Karo-karo aku kok cemburu. Karang jagrages aku ya. Kene, eh, kene sing 60 bali kene. Hah? Nah, aku tetep tak balik kok aku wong ra tipis kok. Wah, ya. Nek. Aku ngece aku ya bali kok. Bali, Mas. Iki genepi 100, Mas. Kurang 10 ya. Nyo tambahi 50. Jagelan kok dremis. Aku ki ora njaluk. Lah ngopo? Ngemis. Diwenehi. Wong sing ngenehi wae kelas kok kowe ra kelas. 100 mleh, Mas. Loh. Kok 100 mleh wis entek mengkari kuwi kok ya. Nggih, kowe matur ya. Jane jatahe Tatin tak kake kowe. Ih, urik to nek aku dikake wong jatahku. Ya ora apa-apa, aku karo kowe ki ra wis keluarga to. Keluarga, aku wis diokeh keluarga. Tegese warga laras ngono. Ora perkara kula warga wong Tatin wis entuk akeh ya kancane diomani ora. Ora malah. Iya. Mangga. Liwong. Ya, diaturake mangga. Berdua ya Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin ya ya dibawani. Oh ya ya. Oh, perintah liwira liwung liwung di lor di kidul entong wontong to. Eh terus ya kaya bayar akon-akon. Wah engko tak bayar wah. Ya aku wis aku wis pegawe. Waduh pegawe ngendi? Hah sing ngongkon Mas. Oh, ming utusan toh. Utusan. Ya, mangga, ya. Rasane piye nek jane ya padha wae. Sing ngendang ya kurang ajar, sing go dolanan ya senenge ra jamak-jamak. Sing gelem nganggo dolanan ya mung kuwi. Aku iki nek rumangsa nggo dolanan lah mbok kowe iki wis tuwa lho, 50 mung. Ben aku gelem kok. Nek. Oh ya wis. Penak kok dolanane kene. Ah iya. Maju kene. Tak keplak. Wis. Oh ya, karepmu ya. Tadi nek musuh Pras TV wis kalah sama. Aku ra iso kaya ibu ra iso. Ra wani kemer. Paitane siji. Apa? Ora duwe isin. Wis kuwi. Lah aku duwe lho, Bu. Aku ora ben. Dalange ra duwe isin kok ya. Lah. Dadi cocok lah. Wes parah nek iki. Piye ta? Hah? Piye? Aja wani-wani. Padahal mau ki sing tak takoke pertama kowe lho. Apa? Begitu dikabari anu mobil sinden ditabrak saking mburi Pak. Lho, Prastiwi piye Prastiwi aku? Anu Prastiwi mboten napa-napa. Aduh kok ora apa-apa ya aku. Mesake. Mangkur kena gelungane to. Wah, eh dadi dekok e keneke. Apane? Wah dasare ya. Ya, mangga.
awale joget iki alon-alon kok nek tangane ucul kae sing suwi-suwi cel. Mempeng banget e. Ngene. Ndak. Kok nek iki potok. Yo saking semangate kok yo. Elo. Hah? Yo. Ngopo? Ora ya wis. Ora penggemarmu ya wong edan-edan ngono. Aja kok kowe Tina, kae sing juru kunci jeratan kuncine wedi musuh Prastiwi. Iya. Di ngopo nek ora. Yo, mangga. Ya perlu belajar joget India karo Masehono. Iya. Gentang-tang. Ya piye? Diajari sih. Siap. Urung. Kowe sikik sing joget. India ana sing cendhek po. Apa? Sing cendhek. Ya kuwi India ra dadi ngono. Ha iya. Ya. Na gentang. Delok iki lho. Nange luwes kaya ngono kok. Ah, ayo Prastiwi jajal. Neni. Ora dibaleni wis luput kok ya. Ah, mau sing muni klothok-klothok apa? Hah? Mak klothok-klothok. Sing klothok-klothok. Kuwi sangune. Ya. Tenan-tenan. Dentok. Ya. Sabda Pandita Ratu. Wedian. Wong Wedian. Iki nek nganti Tatin kalah le ngebor. Alah dene luweh nom ya. Iki mau anak randuwe aku duwe lho. Oh, ora apa-apa. Apa ya? Ngebor kok lho. Ngebor. Kowe iki pisan-pisan ngebor aja mung dibor wae. Aku ora iso Bu yakin. Ora iso kaya ngono aku. Pancen cangkeme Prastiwi iki. Ngopo? Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Wis kaya ngebor? Iya. Rasa ngebor ya. Hah? Heeh, tak nek ya tak mati tenan nek. Nek sing aku mbok aja sing ngono kuwi ganti gerakane aja. Kok ora kowe urut-urutan kok. Kowe urut-urutane. Ya dadak ngabar napa? Lah sing ngebor mau Prastiwi kok kudu seono kok. Kudu aku. Nek nyalake Prastiwi. Apa jalu tabur? Hah. Yo. Wis ketularan aku. Aku ki wong lurus e. Ya wis tin langsung mlumah wae. Lah. Lah piye? Mlumah karo joget ngono. Ayo mendak le mendak piye nek ngono ki lah kan ora ngene aku ngene lah ya kuwi ngono terus mendak wis dadi ngebor ora iso iso ora iso dayu opo piye? Kowe iki iso telan opo piye? Ndak nek wedi geblak. Ya tadano cepet. Ra popo ditadahi njuk nguyuh. Njuk kuyuhan iki. Kan mesing. Mas. Sesuk ditokke gara-gara wae.
Adi wis do ngantuk lho. Mbok wis ben go genep-genep kok. Heeh, go pepak-pepak. Ora apa-apa kaya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele prasti ora ora. Wis ora ono. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok tudungane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ora duwe mung isin ngono dadi saiki bocah ya dadi. Laire bareng cathet kok biyen ngono. Labuar. Ayo. Yo. Sabda nang. Wis ta? Menang. Aku rasa nggak medun lah. Oh iya, ya wes ra gelem ra usah dipaksa. Ya. Oke, udah. Wes sae kelase, yo. Sabda. Ayo. Ndak. Ye. Ndak. Derek prehatos. Eh, dalangnya tanggung jawab nih. Eh, oh, apa sih nak? Eh, kaki dongake kayak jangdo mari. Aku rata tanggung jawab. Ah, halo, amin. Wah, yeah. Syukur, syukur. Petang kok? Oh, ora. Oh ya weh. Saya kuat aku. Padake. Pun derek dunganipun sedaya mawon nggih. Pun dalem anak kula. Ya ditekke, ditekke. Ya. Ana. Buat guys sampeyan kok ming. Ya para. Bar kuwi engko. Oh, ora apa-apa wis bali guys. Pun nggih. Wah, meneng wae. Nek disangoni le pamit. Pun nggih. Nek ra dikae dhek yo. Wis yo no, wis yo. Ya wis ora apa-apa. Karang yo piyai sepuh. Ya. Matur suwun Mas Yono. Oh, ya, kita neruske cerita mengko ndak mandeg dalan. Ya, ayo mak tak dereke. Ayo, Nggir. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup.